Ayo amuk sira mrata jaya mrata kadang aja welegane atiku. Ampian kaya wong jala rebuté kaya menjangan mati ora arep Baladewa gigrek kulku salam ayo. Sayuta mara saketimu muni legane atiku. Nyatane bumi ketokake geni-geni walirang. Saka ampuhe pusakaku. Prabu Baladewa, Baladewa. Prabu Baladewa kok aja umuk aja sumbar mangkuh tanding. Apa dosane bumi? Pusakamu pancen pusaka ampuh. Nanging sabab apa? Mbok tibakake tumomeng bumi nganti bumi netokke geni, mongko geni walirang. Bumi iki dadi bumi tengkar. Tegese kowe ngrusak marang bumi peparinging Gusti kang akan kejagat. Ya, titenono kowe Baladewa. Kowe besok patimu bakal ditangkep bumi sapi itu. Waduh, mati aku ah. Wah! Prabu Paduka kula ingkang sowan Koko Prabu. Kula nyuwun sabiyantu lawan Paduka Kanjeng Koko Prabu. Inggih namung Paduka Kanjeng Koko Prabu mandura pengayoman kula Koko Prabu. Monggo kula aturi juga anggen Paduka. Tarak brata kula nyuwun pengayoman Paduka Kanjeng Koko Prabu. Wonten menapa Yayi? Damel kagiat pun Kakang. Ingkang katemben ngeningaken cipta wonten menapa? Koko Prabu ngaturaken ketiwasan. Ketiwasan kados pundi? Menika Koko Prabu Sri Bathara Kresna sampun wungu anggenipun Tarak Bratanindra. Lajeng badhe kula boyong dhateng negari Astina. Pandhawa nggondheli malah kepara Werkudara. Tanding yuda kayang kula dipun cempalani kayang Werkudara. Sampeyan kuwi luput. Ibarate sampeyan niku nyilih. Nek pancen Pandhawa nila ikhlas, nggih kula aturi boyong Prabu. Nek pancen betasang nggih pun. Sampe kudune niku nrimo. Lah nggih. Lah nggih pripun? Ora tu kok kedumel. Sing diwatek-atek sing jejeg kok. Inggih. Kula ngantos Pancakara kayan Werkudara. Tanding kayan Werkudara. Inggih, Koko Prabu. Kula kasoran. Sampeyan kalah. Inggih kasoran. Bejo sampeyan ora mati. Mila menika piye? Wis sampeyan kleru. Inggih, kula ngakeni rai kalpatan Koko Prabu. Namung sriing manah kula. Werkudara anggenipun sumbar ngampyak awur-awur. Ngampyak awur-awur Dudun. Ning ngampyak awur-awur pripun? Gelandang sarang saking pucuk Kakang Duryudana. Wemane karo kok padune enek sing mbok ndelke. Kowe duwe jago kurungan. Ae jagomu. Ae wong Mandura Ratu bule kon rene cak jejekane cangkeme ah. Iblis lanat, Werkudara. Aja ngampyak awur-awur. Aja nyumbari karo wong Mandura. Kowe bosen urip kowe. Sedhe urip kowe. Sing mbok ndelke apamu parat. Ayo, ditopan Werkudara kowe wong perwira, wong digdaya ayo nyododo ndidodo. Ndi dapurmu kita mret yang satelek kowe. Lanat, Udara. Perkara kowe bodho nyuda karo Ratu Kentara Prabu Duryudana sakarepmu kuwi perkaramu. Nek ngono sumbar ngampyak awur-awur, glandang carang saka pucuk. Dosaku apa luputku apa aku sumbari? Dosaku apa luputku apa? Kowe nyumbari karo Prabu Baladewa. Kowe ngendelke apamu? Sarep nyawamu kowe. Ayo amuk sira mrata jaya mrata kadang aja welegane atiku. Ampian kaya wong jala rebuté kaya menjangan mati ora arep Baladewa gigrek kulku salam ayo. Sayuta mara saketimu muni legane atiku. Cangkeme. Ayo ketara jiwa kaprawiranmu. Endi kadegdayanmu? Endi kasektenmu kowe? Nyumbari karo wong Mandura, ala tanpa aku iki gurumu.
bareng karo Kurupati nggono meguru olah gada. Bareng kowe pinter, kowe prigel. Mengko garat wani karo gurumu. Ya ngono piye? Ya ngono piye? Parat, ayo, aja minggat kowe. Nyata Digdaya tamparana pusaka Nenggala. Gelandang Nenggala pedhot kulumu kowe. Wah, wong gerang ora urus. Ora melu apa-apa, mong aku ora guneman piye wae ora ngrasani karo dheweke. Aku diundha mono. Eling ratu bule. Sedulure ratu ireng. Ayo nablok kon ngroyok sak adine pisan. Urataya. Sorry. Iki nesu ya ngawur. Pun kakang iki duwe dosa apa? Wah, kakangmu nesu. Nesu ya nesu ayo dirembuk sing becik to. Aku ora ngerti. Apa-apa malah diampyak awur-awur. Aku dipiloro yen aku ora ngelingi karo tak rampunge mau-mau. Nek kok kroyok karo aku ya ora wedi. We. Malah tekan ngendi-endi. Lah, iki Werkudara, pun Kakang ngelingake, nek kowe ngarep pun Kakang wis paring dawuh, iki mengko bakal ana pacoban meneh sing luwih abot ya iki. Malah kebeneran. Rewang-rewang ana ya Werkudara. Ora ngerti to, saiki pun Kakang paniblaka bareng iki wis ana kanyatan Koko Prabu Mandura. Duka mawantu-wantu. Rikala pun Kakang ngadhep lawan Sang Hyang Jagat Girinata. Ra isih ana titah sing urung kasrat ana jroning Jitapsara ya kuwi putramu Si Antarja lawan Koko Prabu Baladewa. Lah kersane para dewa bakal dimungsuhake Antarja kelawan Koko Prabu Mandura ning aku ora sarujuk. Jalaran yen Antarja mungsuh karo Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Baladewa kuwi menang ora kondang, nek kalah tiwas wirang. Lah sak banjure pun Kakang kadhawuh karo Pramesti Guru supaya Antarja rinacut. Tegese Antarja diuntapake baline marang Lokabaka dasare. Antarja kuwi ora kudu nyumurupi dumadine Bratayuda Jaya Pinangun sumnuga ingkang ngraka Mandura. Koko Prabu Baladewa ki ora ana mungsuhe. Mungsuhe aku. Lho. Mungsuhe aku piye? Timbang nganggur. Lho kok timbang nganggur. Lah wis kisruh anggere ngene iki. Aku ya wani. Iki ora perkara wani karo ora wani. Nek kowe tanding karo Koko Prabu Mandura jroning Bratayuda kuwi mrucut saka paugeran, kuwi ninggal pakem. Ngerti? Karepmu piye? Koko Prabu Mandura kudu disingkirake. Carane nyingkirake piye? Kowe mengko ngadeg ana kene. Yen Koko Prabu Mandura kengko nibake senjata Nenggala, kowe uncata. Kowe ngendanono. Wah, satya kok ngendani ngisi di sini. Lho, iki kanggo srana. Aku wani. Iki perkarane dudu wani karo ora wani. Iki ana bab-bab migati. Manut ora? Ya wis aku manut. Wis ngadeg ana kene. Kudara, padha paran. Kowe wani ngadeg jejeg ning kono. Wani nampar senjata Nenggala. Tibakno tamenganing dadaku. Bagus. Wani nadai, ya tibakno. Cepet dada
bapamu kowe. Kowe. Werkudara, waspadakno lekno mripatmu, gatekno gobokmu lho. Ampuhe nenggala kaya mengkene. Tak tibake temancep ening Bantala. Upamane kowe ora endo, mudyar kowe. Tudune kowe endo temancep ening bumi. Iki nyatane bumi ketokake geni-geni walirang. Saka ampuhe pusakaku. Prabu Baladewa, Baladewa. Prabu Baladewa kok aja umuk, aja sumbar mangkuh tanding. Apa dosane bumi? Pusakamu pancen pusaka ampuh. Nanging sabab apa? Mbok tibakake tumomeng bumi nganti bumi netokke geni, mongko geni walirang. Bumi iki dadi bumi tengkar. Tegese kowe ngrusak marang bumi peparinging Gusti kang akan kejagat. Ya, titenono kowe Baladewa. Kowe besok patimu bakal ditangkep bumi sapi itu. Aduh, mati aku ah. Wah! Oh, Dewa, Dewa. Aduh. Ora nyono cepul aku keluputan karo dewaning bumi. Besok patiku bakal dicepet bumi sapi itu. Aduh, mati aku. Aduh. Bakale kepiye aku iki? Wah. Nyanyi. Nyanyi Prabu Kresna, kepiye lelakonku iki Nyanyi Prabu? Kok Prabu? Koko Prabu Mandura kula ingkang rayi Dwarawati. Aduh adikku Dewa. Wah! Oh, adikku adikku. Piye Yayi? Lelakonku kaya ngene iki piye Yayi? Ya mbuh. Aku iki weneh ana panemu. Piye lelakonku iki? Kula ki ambake mawon nggih judhek. Judhek sebabe apa? Sambutan kula kathah. Yayi, kowe iki aja kaya ngono. Aku iki njaluk tulung tenan. Piye lelakonku iki? Koko Prabu, sesembahan kula Koko Prabu. Suwi. Kok jebrane kok kowe? Wong edan. Lah aku ora mau wonten mriki kok. Lah tak rakul kok meneng bae. Lah kula bengok-bengok darane ora ngajeni. Piye kuwi? Karo kok tanggane during-uring. Nyanyi Kresna, lah niki lho. Wah, adikku di. Wah. Oh alah. Wong nek kesusu dadine ya kaya ngono kuwi mula ta mula. Njing beling niku dipenggalih, ngoten. Piye Yayi? Lelakonku iki Yayi. Oh. Kresna. Bakal aku iki ditangkep bumi sapi itu. Wah. Yen aku ditangkep bumi sapi itu bek lelakonku ki bakal piye? Ora coba pikirin. Jebul aku keluputan karo dewaning bumi. Ra yo ngono to, Tru. Heeh. Heeh. Anggap apamu aku iki. Koko Prabu. Sareh rumiyin Koko Prabu. Nek arep sareh kepiye to Yayi? Wong mati kok bakal ditangkep bumi sapi itu ki. Lah, keng tengen mriko cacahe papat sing saka kiwa cacahe 3 bumine. Niku mengke nuwun sewu kaya tanggem nika diubengke.
Mubeng ser kruwes sampeyan enten tengah. Kerkes. Mbuh dadine. Hei, truk cakepmu kuwi lho. Meden-medeni lho, niku saestu niku. Wah, piye jan rasane sip raimu kuwi. Terus aku ki apa ora ning pangapura to, Yayi? Aku ki bakal entuk pangapura apa ora? Koko Prabu. Nggih. Koko Prabu badhe nampi pangapunten sauger paduka Kanjeng Koko Prabu ndharatur kula. Ya, piye Yayi? Ngaten. Koko Prabu. Paduka Kanjeng Koko Prabu kula aturi nglampahi Sabar Darana. Wah, aku mbok nglakoni sabar iki apa iso, Yayi? Apa bisa pun Kakang? Kantun paduka Koko Prabu kersa menapa mboten gumantung wonten niat. Oh ngono Yayi, inggih Koko Prabu. Kula aturi ngirangi anggen paduka ngendikan ingkang sura. Menika kula aturi nyuda. Ampun seru-seru, mundak gerok. Engko bladegan barang. Engko bengok. Engko agak jejer pindho. Ya pantara dateng. Aduh. Rupamu kaya ngono malah. Ya, nglakoni Sabar Darana. Inggih, Koko Prabu. Angka kalih kula aturi nglampahi Danadriya. Danadriya. Inggih, Koko Prabu. Danadriya. Daria gondang. Wonge wis mati pun to. Lambemu. Liripun Danadriya menika kula aturi peparing dumateng para kawula ingkang nandhang kecingkrangan. Bondo donya negara Mandura paribate ditemu kaya banyu diusung kaya medhi. Pun Kakang rila lega lair terus batin. Nah, ingkang wekasan Koko Prabu, paduka kula aturi nglampahi Matirta. Inggih. Truk, Lun. Manut panemu Matirta ya apa? Matirta niku nguyuh. Wong edan. Rupamu kaya ngono. Matirta kok nguyuh. Lah enten ngerti kula niku kok. Kula nek tekoni tiyang niku nek kula jagong niku temu cuma Pitru ajeng Matirta kula ngoten. Koko Prabu. Matirta menika basanipun para prayagung luhur. Menika Matirta menawi tiyang alit dipun wastani kungkum. Wo kungkum ana banyu inggih mila dipun wastani Matirta. Ya. Mapane Koko Prabu. Nanipun Kanjeng Koko Prabu kula aturi tarak brata Matirta wonten sungapaning lepen Bagiratri. Ing mriku wonten sesebatan grojogan iki dipun wastani Grojogan Sewu. Wah, telanggen kula niku Kanjeng minggu mampir tenggen kula. Ajeng pijet-pijet mriku nggih kathah tur kathah. Wong edan. Ya, pun Kakang wis nate midhanget Yayi. Sungapaning Bengawan Bagiratri pancen ana grojogane. Najan ora genep 1000 sangka akehe diarani Grojogan Sewu. Inggih Koko Prabu. Paduka Kanjeng Koko Prabu kula aturi nglampahi Matirta wonten mriku. Lah banjur kancaku karo sapa? Paduka Kanjeng Koko Prabu badhe pun dherekaken ingkang putra. Inggih menika pun Setyaka. Bagus, Setyaka timbalan mrene. Yoko, wonten timbangan kang kadhewu Kanjeng Rama Prabu. Dina iki dherekna ingkang wa Mandura. Lho. Koko Prabu Mandura bakal nindakake tarak brata Matirta ana sungapaning Bengawan Bagiratri. Inggih. Nah, derekna lan sira leladya apa keparing ingkang wa Mandura Estana. Inggih, kula estaken dawuh paduka.
Kanjeng Rama Prabu. Ya kok, kula wonten dawuh wae. Ayo. Dina iki ndereka kawan Punwa. Dene pancen aku bakal nebus marang dosa kaluputanku, nggih. Pandang Sri Baladewa nenggalanira pamustihe ngasta. Yayi, cita pancen mengkono. Ora kesuwen dina iki pun Kakang tumuli budhal. Marang sungapaning Bengawan Bagiratri iki sungkem kula nderek paduka Kanjeng Koko Prabu.